Teng pundi Pak? Teng pundi? Oh, Mas Manto iki. Tak demeni. Malah oleh didemeni. Halo. Mas Manto. Iya. Bro. Mas Manto itu adike Mas Mantep almarhum. Oh, Aku suwe-suwe nek wedi aku iki. Lah napa lho Pak? Iki jane lanang apa wedok? Kula aslinipun nggih setri. Oh. Tek Badhe ningali napa pripun? Lho napa kula niki benten kalih pesindhen beda iki bedane nggen pundi to Pak? iki peteng karo unggut ngono. Mikmu aja mbok arep rono. Kula iki jane mboten madhep mriku lho Pak. Balik rono, ayo. Duh, iki sapa? Pak Manto lho. Tak kira bakul si omeh. Biyen sange nyun sewu. Dek Porbo. Apa? Gila iki sidanku iki. Lho iki. Sapa? Yo. Sinah. Iki biyen melu aku 7 tahun iki. Ya Sing ampun. di omah iki. Si Bu niku. Heeh. Bu sik nyekel mic rek yo Nek kene sik karo aku kene. Suwe ra petuk Mas Manto. Ayo kene. Iya, men dicekel. Kowe kelingan ora kowe melu mayang aku keri. Lah wong kancane wis mulih iki. Lah kok keri? Anu nek kuwi ning jero kamar mandi. Lah bisa wis mulih. Lah terus barengan iki nangis. Lah Mas Manto kalih rombongane pun Manto. Wah, gulung komeng. Lho sewu sing ra teges ya sampean kok ya. Ora, wong kabeh wis ya jenenge wis payah mulih ya mulih wong esuk bareng. Mulih mbuh kancane diitung. Lho, kaya Mas Kresna kuwi lho manajemene. Dadi sapa sing ijek ning toilet sapa diitung ngono. Kudune iki lah ya kula tak teng kamar mandi kriyen. Ya kudune ngono. Ya ora ngerti no, tekan ngomah iki ora ngerti kok. Oh, HP ya Salah seruban. Jenenge Trimen. bareng kari iki malah entuk sangu, disangoni karo sing di omah. Malah beneran kuwi tegese. Kowe iki. Sing penting sehat. Ya ngendikane dikeki mic to Bu, malah paling ngopo ngono. Bu, Pun mangaturi mic sing kagungan aja to. Biyen ki sindenku ayu-ayu, yu bebek. Wah, Bu bebek iki sindenmu. Heeh, ayu ae biyen. Oh ya ampun. Saiki wis kaya lemah ngono saiki. Ngawur. Iya. Bulani ngono. Iki biyen ki ya ireng manis. Ning angger teko ning ken turu terusan. Oh. Sik, saiki dicoba. Mboten nggih, Pak. Engko ndak nek enek sing ora percaya nek buke Mas Kresna ki sinden. Bu, manginden. Alah mau rakitan sak pangsalan napa ngono ya. Alah mosok bu to, Bu? Bareng itu tukake ya elek ya. Bu. Sampeyan ngerti ledek mentir to? Kae iki gerok dadi lan apike. Sampeyan gerok mboten napa-napa. Ngono, Mas. Ngono. Iki melu aku Kresna urung metu kok, Kresna urung lahir kok. Burung ya. Ya Bu, rakitan jomplangan kok gerok malah apik jomplangan. Nyetan ala balingul ya mau. Kowe apa kono apa kono? Ya apa. Sinom-sinom ngono apa piye? Apa? Apa anu? Ya ampun ampun dipaksa. Apa cukur bawuk? Anu, kowe iki gending ya, Pak. Oh iya, Ding. Kowe sing ora preso ndak daraki saru, kuwi jeneng gending. Cucur. Tulisane si Bunda kan kleru. Tekan. Diganti K. Ya mboten sah, ampun dipaksa. Bu, ben diwakili niki nggih. Bathara Gana niki nggih. kok Bathara Gana jenengan. Pripun Pak? Ya nembang pun Bu, dan tindak mriku. Matur suwun Mak. Pun Wis kono ndang lunga kono. pun dibuka ayam apa. Hei, Paling-paling Mas Manto mboten nyumbang. Oh, akhirnya dadak. Paling polis lawe. lawe apa 15 kok. Nah, Malah 15. Lah kuwi bos sate ning Banjarbaru. kowe nek isine apa ora aku ya ora ngerti kok. Ning Banjarmasin dodol sate kok. Ayo, Aja mbok buka isin aku kok. aja Bu. Kuwi bareng dibuka tulisannya selamat berbahagia. Mau tulisan kok. Kowe iki aja karo Pak Manto wae ora iso ngatasi kowe. Ngoten. Pak Manto sehat to? Sehat.